Eh alah, lumayan ya saya. Akhirnya motor sing dinggo Toni ndek ngi sing mare aku nesu ndek ngi lho. Wis payu. Oke ya seneng toh? Iyo. Wong kok kaya plembungan ning pasar sing dipenyet. Tapi yo piye meneh. Kingku nek payu loro engko piknik, kowe gelem ra? Iyo, iyo. Payu telu rabi, gelem ra? Wis elek geleman. Ferry. Wah, enak sekali numpak motor. Walah. Kita kan itu enggak cepet dewe. Iki dibuka. Oh. Tangane kejepit ora ndase sisan ya. Tinggung ngene, tinggung ngene. Iya, cep, cep. Nah, ini tempatanmu mobil lo. Iya, iya no. Sangar ya. Mungkin ya usahane ya. Apa? Cacing. Cacing usaha apa? Anu toh? Duwe kenalan kerja ning pom bensin toh? Ya duwe nang orang apa? Oh iya bener nek duwe. Buktine ya mandek mobil ra dipateni ngene iki. Dipateni sik. Iya. Nek wis mati keluargane dikabari. Ngene layu toh. Tep tep. Iki ono ono masalah apa? Mbak. Botol. Lah ngopo? Ora lah, kowe lah yo aku to. Jual beli mobil bekas ora gur kendaraan to. Lho lah yo pas banget. Iso moco ra? Lah yo pas banget. Tulung wacakno. Jual beli motor bekas. Wah diwaca dhewe. Aku nganti nganti pertama gawe iki nganti saiki urung tau tak waca. Ini tak jol. Botol. Heeh. Kamu datang kepada orang yang tepat. Kene iki ngedol apa-apa iso? Oh, ngono to. Heeh. Ning terakhir ndek ngedol ginjel bareng tak tampani kok. Iki mbok del gara-gara ngopo ya? Aku meh ganti. Oh, ganti mobil anyar. Ora. Iki kan aku nyeleh duit kancaku. Oh. Jadi aku ya kudu ganti nilai dhek, ngono. Iki nyaur utang. Nyaur utang. Nyaur utang. Tapi lah bener to. Aku kudu ganti nilai DE ngono to. Oh. Be, lak iso to. Yo. Tinggalen kene, engko nek payu tak kabari. Ya, niatku ya kudu tak ITP kene. Iya. Mbok dol. Iya. Ngono, ya. Iya. BPKB RS STNK-ne lengkap. Komplit no. No. Kontake. Surat-suratnya komplit. STNK, BPKB, ijazah, surat nikah kabeh ana. Iki anu to, sak surat-surat penting keluargamu kok rene kabeh ngono gitu. Iya no. Surat nikah ya ora usah. Aku sing tak tunggu iki surat pegate wae. Wah, berarti aku dudon. Ya ora apa-apa. Aku iki nganti saiki jek ngusir bojomu. Ngerti omong tak gawake nggo kowe, Cep, Cep. Wis pokoke aku titip. Iya. Nek payu kabari bapak. Iya. Yes. Sonya Cep. Ya. Iu. Yo kok. Hei. Kok kabeh wong iso omongan karo kowe ya saya? Mobil wani. Ki nek mobil ngene iki sing ngresiki kudu aku dhewe ngene iki. Hah? Apa? Oh. Hah? Hei. Lah kok ngon aku ngopo? Apa nakon? Nah, jen. Luar biasa. Salut karo bisnismu. Salut apa? Jual beli motor lagi seminggu wis iso mipik tuku mobil. Sing tuku sapa? Lha iki dagangan. Lha iki dagangan ta? Dagangan. Oh. Wis ndemo. Oh, aku mau ngajedel. Dagangan iki mau ngaku iki mbok menawa lho. Aku iso melu ngedolke mobil iki. Tidak, tidak, tidak. Tidak, menurut pengalamanku tidak. Tidak piye? Tidak. Lha kok iso? Arek adol kowe apa engko mbok jajal mbok go minggat. Eh, iki beda, Bos. Konsepnya beda. Yang kemarin kan aku jajal. Arep tuku. Ini iki aku sebagai ning kene iki sebagai istilahnya melu masar kiwi apa jenenge merchandise. Aku merchandisemu marketing. Nah iya ada lagu nih apa
Sungguh marketing aku jadi penasaran. Sungguh mati aku jadi penasaran, Bos. Sungguh marketing penasaran. Sungguh mati aku jadi penasaran. Ngulur. Aku ki ngene. Dek iki bar ditelepon kancaku. Kancaku ki butuh mobil. Lah sapa ngerti cocok karo iki. Ngono lho. Kancamu sing kon rene nek mobil mbok gawa ora percaya aku. Ya ora iso napa. Dek iki wong sugih kok. Dek wong sugih. Gelem iki diparani. Kok tak parani rono, ngen cocok bayar. Ah, padune ki meh njaluk komisi e. Lho. Ya sebagai makelar yo iya no bos. Aku ki gampang wae. Njaluk ora akeh. Aku 30 ke 70. Tidak. Lah piye? Megah. Anek pengen bagi hasil, nek kowe gelem 50-50. Enggak yen malah 50-50 iku malah. Yo serah masalah. Iya ta? Deal. Wong saiki kok menang judul iki. Oke, ngomong apa? Ora apa-apa. Aku mau ngomong ke kowe iki jan wong pinter. Cocok mobil tak kowe. Iya. Ngguin begitu pembayaran kowe langsung gen ketok fair ya ta kowe tak tempuk ke koncok tak tempuk nih pembeli penjual ngono dadi kowe melayu koncok main tak tempuk ke ya wis pembayaran no gen ngerti dhewe aku dadi ra cukup bati sah ora bi wae sah gelem ora ya gelem ya wis mbok gowo ya tak gowo no bos. Tapi ora sah mbok nggo pacaran meneh. Ora bos, ndek iki konsepe beda, bos. Wingi aku njajal motor arep tak tuku dhek. Ini iki kan wong liya, bos. Ngono lho. Biar senengane ndemok-ndemok. Apa? Kowe dukunmu ndi to? Dukun apa? Ndek iki Berteti. Terus Maggie, Jamie. Wong elek model ngene kok wedokane ya akeh. Lho yen aku iki ora masalah sing tak del iki ketampanan. Iya tak bos, uang ngeser uang wedok ini yang didel hati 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 eker apa yang ini langkah pertama aku nenggo ini kursus mobil sih lah ngapa? Aku ajar nyetir sih dong lho piye kok yang bisa nyetir kok bisa nyetir nggak mau mobil lho aman perasaanku kok ora penak ya? Bos, aku melu. Bos, apa? Enak di 100 untuk ku bensin nih, Bos. 100. Untuk ku bensin no. Lho, wong yang apa-apa nganggur pengen mancing ya nganggo umpan sih to, Bos. Lah kok iso aku sing tombok? 50-50, gelem ora? Gelem. Lah iso kene. Saya ketewu. Receh, sorry. Wes. Muka-muka ndang payu. Hah? Murah, meh didol. Ah, mejeng neng gini wae. Mumpung enek mobil gratisan tinggal mubeng-mubeng. Piye meneh? Cepi bola bali wong kok tasile ya entuk wae. Anenganku ya piye? Yen ra ngene iki ya ora iso nganggo mobil apik. Statusnya kan marketing. Nawake ngene iki mbok menawa payu sisan mbok menawa entuk gadis. Mejeng neng gini kan iki komplek perumahan wong elit. Mbok menawa enek gadis lewat. Iki masuk iki. Hihi. Ah, hai. Hai. Hai cewek cantik. Hai, sama siapa? Sendirian itu. Sendirian. Oh. Mau kemana? Mau jalan-jalan. Jalan-jalan? Iya, i. Ndak pengin ke mall gitu ta? Ini aku mau ke mall. Mau ke mall jalan kaki. Ndak takut itu ta? Kempolnya mbledos gitu ta? Oh iya mas ya. Ambo ikutan kakak naik mobil. Naik mobil mas? Iyalah. Oh. Lo mas ki mobilmu toh? Lo iyalah. Mosok nyewa. Piye? Apa toh?
kayaknya mobilku deh. Eh? Ape. Gemporan ke mobilmu? Iya, gelempor ayo numpak karaku. Iya. Eh. Mana yang kena gula ini ngomahmu loh? Saya mas ya? Mobilnya sepayu tuh? Durung. Di dite. Loh, gue tau apa? Durung payu kok ngawur loh. Iki loh. Loh. Terus digawa mas. Ki. Ini mobilku. Mas. Mobilnya sampean? Loh iya no. Ngapa? Pengen melu numpak? Ora. Tapi iki bener mobil sampean? Mobilku piye? Tertarik, in tertarik iki arep tak dol pisan, ra apa-apa. Oh, masalahnya aku iki ya, yen seminggu pisan yen saya Mbak ya, seminggu pisan ganti mobil. Iki malah seminggu rupujul rong dino rung ganti. Kok piye rasane? Tertarik bae. Ora, tapi iki sampean mobil dhewe iki. Lho iya no, ngapa? Pengen mbok tuku. Komplit surat-surate. Lho komplit ngono piye to? Tar mbok tuku. Ya aku ndelok surat-suratnya sih. Ini ngarep buku? Ya penting aku ndelok kabeh sih no. Santai, santai, santai. Tak bel ke anak buahku sih. Halo? Halo? Ngapa? Mobilnya ini arep enak sing gelemi. Surat-suratnya gonen rene. Tenanan, ra. Hah? Iya no. Ra cepet tak pecat no kowe. Duh kok kowe ame mecat aku? Mobilnya gelem payu apa ora? Ya gelem. Wis tunggu nang ngono. Pi Mas, sori karo anak buah rada galas iki. Oh, iya to, kan disiplin lah. Oh iya iya iya. Ki arep cair rene, nggo surat-surate. Oke. Iki rencana arep yang serapa di cash. Engko lak yo ngerti Mas. Loh. Mas. Piye? Sing penting aku ngerti surat-surate. Sip. Oh, nice. Barangnya cocok ya? Ini model-model cocok ya? Cocok. Pas. Halus. Halus ngandani ya. Aku ingin duit barang mesti ape-ape. Wah, oh, mana pembelinya? Surat-suratnya ada. Serasa gerus-gerus, santai wae. Yang penting dirembuk. 50-50. Sesuai kesepakatan 50-50. Aku ingin gue barang langsung gas. Mbak undur ke barang? Apa? Kamu undur ke motornya? Ada kemacu. Pembeli ini. Mas! Iki pembeli ini. Iki sing arep tuku. Iki sing arep tuku wong iki. Wong iki. Piye? Surat-surat iki. Wow. Lha piye? Sing duwe. Durung no. Lagi calon sing duwe wong rung bayaran kok, Bos. Surat-surat iki, Bos. Kene dhewe kono. Apa? Oh. Sing duwe. Piye to? Iki mau piye ceritane? Lah kowe jarine kon ngetelne. Dirembuk. Jare kowe ngekon ngetelne. Ayo berarti iki. Durung. Kancaku iki taun iki melu ngetelne jane goleki pembeli. Apa? Sing duwe. Sing duwe maksude? Ya le ngetelne ngak. Sing duwe dek nen. Mas iki. Jaluk tulung kan ngedol nih. Oh lah iya. Lah kok malah arep tuku dhewe to, Mas? Wes, dikuncine. Lah kuncine dijaluk. Kiki mobilku. Kowe iki tak titipi barang kok malah titip-titip ke liyane kon ngedolke barang kok. Kowe iki lho, Cep. Dipercaya ngedolke mobil lho. Malah sileh-silehke. Kowe iki lho, Tan. Oh, jane goleke pembeli malah mbok nggo meceng ngene iki. Arep piye? Heh. Karep gua apa? Loh, makanku piye to wong iki? Lah kok jangan nyalahke aku kabeh kok. Ya wis gak perkara kok. Pinggir. Ah. Terus piye urusane ngene iki? Loh. Waduh. Marai ra sida entuk cewek wae. Wong ra sabar wong arep didolke kok. Jangan entuk cewek lho. Kowe. Loh kok. Yang penting happy.